Aku ki wis tuwa Titis. Tua napa? Tua kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk, ngisor ejek nyamuk. Ora. Ora cengelmu kuwi. Ya ora kok ya tuwa kapuk ora. Ngamuk kadang kala mengan. Nek ora ana gamelan ora ngamuk aku. Iya. Ngelingi. Ngelingi apa? Apa-apa. Ngelingi apa-apa ora apa. Wis gek nembang rasa dadak. Lah mau dadak mbahas androk barang. Lah wong tenane ya ngono kok ya. Yen memajang mung karo janur kuning. wong sing modo ya ora aku tok kok. Lah sinten? Ah bojomu melu modo kok. Pripun le modo? Aku munggah undang-undangan lak le transit sindan yang dhuwur to iki. Nggih. Undang-undangan tunggu. Niku gulu. Wah. Napa? Ngono kuwi. Ya mbok aku ora ngerti ungkapan iki meng ngono kuwi, tapi kan itu ungkapan penyesalan. Iki kita wingi njaluk urung tak nehi. Oh, nek perkara kuwi aku ora ngerti. Kuwi masalah keluarga, aku ora melu-melu. Apa aku kok nembungke ya ora mungkin ta? Hatine enten iku nek urung dinehi niku cok. Berarti kagol misan. Cak mencucu niku. Iya. Kembang wae Engko nek mlebu dangdut iki saiki wis mulai ngetren iki dangdute ora dangdut keras. Kowe kudu ngerti saiki mau senengane ra mangkat. Iya. Sing ngendang jaipong mambek ra mangkat. Diganti pengendang jaipong malah sijine malah apik banget penak banget lho. Tak ndutang tok entung tak dung ngono po. Aning dadilan penak banget wong Wonosobo kono begitu aku arep bali digondeli kok mbok melih le mayang empun aku ya. Jare saking penake ndangdute. Iya. Nika gondeli mboten merga niku. Ngapa? Sedang mesti